Gelengke peni kur dapu sitok. Gelengke peni kur dapu sitok. Lah kok iso? Peni ke wong apik kae, Mbok. Apik tai. Kok apik tai teko ngendi kae lho masake? Apa-apa iwake colongi kok. Ewake colongi. Heeh. Lah kok kebangetan peni ya Allah. Nyok kok baru ngerti sih, Mbok. Anjuk piye kae peni bendina rene lho, ngrewangi nyong lho. Ya wis yo. Wong sedulur ke tolong temolong nek derep ora direwangi mak peni piye? Apa wak kerjane dhewek ya bongko? Direwangi oleh ora sih? Riko ya wis ra iso derep. Nyong arek melu marlan cuk. Ak melu marlan, Heeh. rarak melu nyong. Ndak. Nang apa sih? Wong ora lunga-lunga, nyong arek nanggolo. Riko Nanggone Balura. nak balura, Heeh. nang mae sing endi Riko? Kae wis dukone simbok. Lah apa Riko iso atus dhewek mangan dhewek. Ora kopen melu wong. Ora nang kene susah. Nang kene susah. Lunga-lunga. Kapan Riko susah ra oleh lunga-lunga kaya ya tak culke nek lunga tak turutke. Ya Allah. Susahe nang apa nang kene? Ya kaya mangan tak kei. Susu tak gaweke, nyong kurang apa karo Riko. Susah banget Riko apa? Susah. Kayak ono koncone Riko. Nah. Oh, nggih matur suwun. Oh, nggih monggo mriki. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh.